jenang pati kurang kentel iwak urang nok tengah segoro kayane gak mesti kok anake nrecel keterak beras larang apane katik gak ngersula sing penting sabar kelawan remo nang batu ketemu cewek sing rupane ayu yen tak sawang mesem guyu anggegawe dronyo ning atiku isik logan tansaya gawe atiku kasmaran yen dalu rabi turu tansah gosikan aku tansah kelingan cewek batu oh cewek batu seliramu gawe kelon ning atiku cewek batu oh cewek batu sliramu dadi bojoku kaya ngene wong lagi gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu saka gunung tansah gawe ati wong tak digoyang kembali bersama Bumi Wijaya asik kok nang batu ketemu cewek sing rupane ayu yen tak sawang mesem guyu anggegawe dronyo ning atiku dasar ayu isih elegan tansaya gawe atiku kasmaran yen kalora bisa turu tansah gosikan aku tansah
iku blek sangga uang bojo ndablek cepetno lawang aja pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula modal dasar pembangunan kita tanah sing kosong aja dijarno supaya rapi dan tanduk rono supaya hasil ketok tu wiwit jaman rikala semono akeh sawah diserang obat-obatan kudu disihapno iku ngono aja gemari pak jinawi bejane bapak lan ibu tahani mula tanahe kang dipaculi nandur jagung kedele lan pari senajan reregan iki gak murah mosok budhuwa sing dadi pemerintah tanah sing kundul didadekno sawah supaya petani hasil limpah mlaku-mlaku mas genah pokoknya pernah ayo mas dioper sing enak gak urung meneh Buyang Riyo setengah telu bojoku iki pancen neriman gak doyan sego seneng sayuran wingi
nani mangan suket nang lapangan pancen bojoku turunane jarang bojoku nomor loro pancen nyoto pancen bojoku turunane londo makune glugat-gluget kaya Hanata Buga pancen bojoku wanita rainaga bojoku nomor telu pinter njaga omahku pancen bojoku seneng meleh dalu ngrokoti dalu nek kate mapan turu pancen bojoku turunane asu namung semanten kidungan kula pinarah ingkang sakejo dipresai kendhange pendek yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sing ati pungkasane saiki digawe lara ora wurung saiki nek dadi rondo nek rondone rondo komersil rondone ayu pegatane kang jamil kula kenal pisan dadak terus kentil bareng bondo entek kula terus disikil bareng pisah atiku ngersulo aku turu ijen ka ono kanca yen tak pikir-pikir aku yo nelongso aku lenger-lenger dadak koyo bedes ngersulo klatuk-klatuk kluget-kluget kok gak isin lah apa isin lho kon lho gak isin ta lah isin meneh lah gak iso nempur goblok ojrok gak iso nempur mung gamelane wis entek kok joget ae lah sing bathuk gamelan ya sapa gamelane kula mandeg mandeg ketang ya mandeg panjamu remek kok kon panjak molono remek gak tabuhi nyonyor kon kata duwe ya amen dhewe rumangsamu kono gone putat kene kok kok doli joget rumangsamu ala apa ngene iki joget ngene iki gendeng putat gone joget oh paling beso ngene beso apa wis entek wonge oh nandak ben nandak ya nandak iki wis gak usah mang wis tayub lah kok ketawil-ketawil ngono ku lha apa entek duwe jagane arisan ta mene kok jagane arisan kok omongno kene iki lho arisan meneh barengi bayar senenan kok senenan iku bayar apa amarta ya apa lah nek Selasa Det Mekar Rebo Syariah Det gak ngono kon kok apal sih Det gak apal ya apa bojoku gak bayar belas ta gendeng kon iku kok iso gak bayar kok curhat kok kene kok tak kandhani ya ngomong sing guyu wong ayu nggo tengah iku sapa Det ketuane Syariah iku oh kok dibalak boto kaya ruru kon lah apa kemeru kon garo critane iya nggo kene iki nek Senin wong lanang-lanang ndase kabeh padha ngelu lho wong lanang-lanang kabeh sirahe ngelu kok iso ngelu mikir napa Det lah sing wedone njaluk dhuwit gawe bayar senenan nyentak Pak duwike iya gawe apa sing wedok ya iya gawe bayar senenan digawe pelek gawe bayar bayawon
Tapi nek dina Selasa. Oh nek dina Selasa apa? Oh, temen nggo kene iki jam 09.00 sampai jam 10. Wong wedok-wedok lho gak ono sing nggo ngarep. Lho, wong wedok-wedok nek dina Selasa gak ono ndok ngarep. Gak ono. Lah nang ndi kabeh ta? Lah sing candele nggo burine jeding ngono ya apa? Wayahe bayar ya Re. Iya ta yo. Kandhane kok. Lho, iya. Tapi siji maneh. Siji maneh yo. Nek Rebo nggo kene wong lanang-lanang mulai jam 8 sampai jam 11. Akeh sing setruk ngono kene. Mosok Ret sampe ono sing setruk barang. Ya iya, Mumpung kene iki iya. Kon wis sing wedok nek njaluk duwene wayah Rebo nyentak. nyentak iya apa Ret? Wah. Duwe. Sing lanang jawab. Jawabe. Kae apa, Bu? Ya ngono. Bayar syariah. Duwe wis entek. Mosok kesekut sing wedok iku mang yo. Lho ya Langsung setruk. iya. Kandhane lho. Gendeng. Aku nggo kene iki sajane ya sukan. Kok iso sukan sih? Lho, Main nang gone putat kok sukan. main nggo putat sukan bukan karena nggo putat. Iring aku ponakku lho. Lho kok ditontok ponamu ta? Lah iku desi nggo kuwi iki apa? Bacot des. Pademu kaya ngene mulai mbok ya ditambahi. Lah ya kok gelem ndek padek dapurane. Lah iya padene keplek lho turne. Tapi soge. Soge. Iki main nggo desa apa? Dusun putat. Nggo dusun putat. Putat, Dusun putat itu sangat melekat, sangat pribadi karo pamonge. Mbok. Termasuk Pak Polo. Oh, termasuk Pak Polo. Ya iya. Sing mandegani masyarakat kene kabeh. Sapa maneh nek gak Pak Polo? Putat. Putat. Terdiri dari 5 huruf P U T A T. Putat. Putat. Saiki nek P. Pemimpin yang sangat bijaksana. Sapa maneh nek gak Pak Polo Nuradi. Gak dikeploke tak tonyo lho. Lah. Cucuk kene kono. Ayo. Utange wong sakmene kowe. Kabeh ditanggung Pak Polo Nuradi. Tepuk tangan. T. Ayo saiki T. Tetap konsisten dalam menjalankan tugas. Ayo hutang tanggungan gak nyonyor kan Pak Polo. Apapun yang terjadi, iya. Dia selalu di depan. Sopo maneh nek gak Pak Polo Nuradi. Iya. Terakhir. Iya. T. Ayo. Titenono nek gak nyawer dagelan. Tak demo warungmu kan lho. Dat, kok ngancam, Dat? Lah gak ngancam ya apa aku tekano rene Polo iki plek. Aja katik nang waru-waru lho. Endi sih Pak Polo iku? Endi Pak Polo? Iku lho kupluk ireng lah dada-dada iku. Oh iya. Tenerane apa sampe dada? Apa ngono iku? Kentekan duwe. Gendek, ngawur. Mosok ketak duit temen ya. Kok gak umat rasane. Mriki saya kok. Lho ya gak ngono jenenge Pak Polo iku. Ya ngono iku. Mangkane warga kene kabeh sayek saeko proyo. Bener bebarengan bangun desa, Net. Bebarengan bangun desa. Iya. Nanggap ludruk gak tau mikir. Gak tau mikir. Gak mikir. Lah mikir lah apa wong nyelengi ono 3 tahun ket nanggap iki. Ngenyek kono iku. Pak Polo sampai warunge gak iso buka kae noroki. Lho, Pak Polo iki di warung ta? Lho, marung goblok. Lho, marung Pak Polo. Sing digawe datarno Polo nyalano Polo. Digendap. Iku bondo duwe kopi. Kopine tapi nggih. Oh iya. kopine asli. Asli. Nek jagung-jagung tok. Pete-pete tok. Enak lho Net kopine. Lah ya iya. Kapan-kapan mampir ono, Net. Lah ya apa? Wong urip iku gak usah kakek Gak usah ngomong. kakek ngomong. Budi Wijaya iki penampilannya tidak mengecewakan. Luar biasa. Selalu tampil terus. Penonton sakmene kae kabeh nguasno rene. Iya, so sampe nguasno rono, Net. Sing kono nguasno rene. Nguasno rene. Sing kono. Sing kono mburi, ya tetep nguasno rene. Iya, lah sing kono. Lho, Nguasno rene Pak Polo. lha apa sebabnya kabeh kok nguasno awakmu? Lho nanti tau gendeng goblok. Iya, Ya cocok, maksudnya itu saking senenge Budi Wijaya. Ya, saking senenge. Aku elek gak apa-apa tapi awakmu tetep ganteng. Ganteng. Sopo maneh Mas Ari. Iya. Nek kuntet masih kaya telek mentok gak apa-apa.
Tapi Arek bayarane 800. Oh, ya percaya nek bayarmu nang kene Budi Wijaya iki 800. Percaya nek. Ya mesti. Ya mesti. Kon aku percaya nek masalah singkatan pancen kon pinter. Lho, Tapi ya Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane, Dad. leh, Lho perkara wawasan jelas awakmu ambek aku jauh, Dad. aku kepethuk awakmu iki dinane iki meng asli ya girang ya gregeten. Gak usah gregeten. Winangka winginane dawa aku mbok kalahno perkara badean. Tapi nek saiki iso ngalahno kuthe pek 800 bayar aku. Lho temen akon. Lho engko tambah 200 lho. Sumbarmu koyo glodok karo Iya, tambahan. akono. Temen akon. Iya. Disukseni wong akeh lho ya. Iya. Gak iso sawat boto kon. Alah aku jogane sawat boto amplop amplop. Saiki nek P1 apa, Dad? P1 Iya. dilarang parkir. Oh, Dewek mantune Mudin. iku nek sing nduk darat ya. Sing nggo darat. Oh, lah nek sing nduk laut. Iwak P. Oh iya ya. Iya ya. Ya iwak P iku ya. Iwak P. Iya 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 iya. Nek P3 apa, Dad? Polisi Pamong Praja. Oh, Mantune polisi Mudin. Pamong Praja bagian keamanan. Ya iya. Oh, saiki nek P4. Takean aja KTP papat mesisan P10 ngene lho. Lho temen akon. Gak iso awas lho ya kon. Lho ya iya. P10 apa, Dad? Pemuda-pemudi paling penting pacar-pacaran, pecicil-pecicilan, petakol-petakolan. Iya iya. Aduh, Ono petakol-petakolane bareng. Wis takono. Lah ngono kok seneng kok girang. Paling ya iku tok. Alah. K1 apa, Dad? Katok. Loh. K1, Dek. Katok. Iso kathok lho. Lho, lah kasih gak katok sih. Oh iya ya. K1 kathok ya. Ya iya. Ane kaloro. Kartu keluarga. Oh iya ya, koyo kartu keluarga, kepala Ya keluarga. iya. Ane K3. Kebersihan, keindahan, kenyamanan. Hebat. Padane Ane K4 apa, Dad? Ojo kate kapapat. Lho. Mesisan K10 kaya ngono mang. Lho, temen akon. Iya. Oh, dadi K10 apa, Dad? Tato kolor kombrong komparang kanggo kerja kantor kecantol kawat kewer-kewer. Tak sodok. Pisan kono kok sodok Balan kok takon belaran nang kakak. Meloro tak kok nyancangi sampai kewer-kewer. Gak ngono rek Nuradi manang direk gak nyawer-nyawer. Di Nuradi. Oh, oh. Apa gitu? Kono kok ditabuhi tungtak tong kok iso teko-teko gembeng. Gak ro kaitane bene iki. Cerita to. Kon kok nangis iku lho. Kon karo critane Riz, Heeh. kon karo kenyataane Tet. Kenyataane apa? Tenonge dulu manuk omonge digenano ngono to. Ngomong. Ngono aku ambek Aris iso bantu suruh. Nah, ngono lho. Aku mari diputus pacarku. Heh, Aku diputus pacarku. ambek arek kene. Pacarku arek kene wis putus iki mang kepethuk. Ya Allah, rasane atiku slenit. Slenit. Diputus pacarmu iki Pacarmu? bang kepethuk. Kepethuk. Ya kok kene? Kok kene? Sopo to? Sumaiyah. Sumaiyah. Ya waris. Iya. Dut tak belani utang BRI. Utangku gak karu-karuan gawe nyeneno Sumaiyah. Iya. Lah kok aku diputus. Nek Sabar kon to. diputus terus ya apa ati? Nah, Atiku loro. Loro ya mesti ae. Akhirnya aku kan oleh kenalan maneh. Anyar. iya iya iya. Tapi putus pisan. Lah kok putus pisan to? Areke matre.
arek materi. Iya. Lah terus arek materi ya apa kebijakanmu? Ya apa ngarep terus ngejak aku foto soalnya aku wis gak duwe apa-apa. Iku mang lo areke nang kene, Tet. Arek nduk kene. Iya. Sopo to? Wiwin. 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 Win. Iki lho sakno Win, tulung ngono Win. Untunge aku ambek Polo Nuradi ku raket CS kentel. Oh, iya, Aku betul. dikuatno ambek Polo Nuradi. Ku dikuatno. Nanti Polo ku mang Polo-polo dada-dada kok. Lucu wae. Guyu sendakep. Kontak kandhani. Wong loro dipele waras. Iya ta. Wong waras dipele seger waras. Lah ya apa? Timbang uripku lara terus, atiku ngenes terus. Iya. Wes babak penting timbang urip aku tak polok mati ae. Aku tak mati ae. Masalah Aja digandoli. Wato. Dik. Aku tak mati. Apa? Kandang-kandang. Apa Ris? Kon bengi-bengi nggawa gaman kate kok gene ngene. Ono wali liwat tak pani gak bers ae. Atiku loro Ris. Masya loro, sing penting sabar to gak kurang. Donya iki lho gak cuma sak godhong kelor. Lah, Atiku mek kanggo sumak iya. Mas yo ngono sabar dolek liyane ngono lho. Kon yo sik ganteng sik jopo. Iya Ris. Urip omamu yo akeh. Iya. Kon yo soge. Dolek arep wedok gak kurang. Iya. Wong aku sik Joko sik ijen karo anakku sing mati. Karo anakku. masalah Ris. Kon niku tambah goblok. iso ngelono wantong ngandane kon dhewe goblok. Ayo. Kon niku ganteng, wanto iku ya ganteng, masa depanmu jek panjang. Iya, Dat. Tolongane awakmu sing ganteng-ganteng iso ke depane. Aku kan wis tuwa. Iya. Timbang awakmu sing duwe kelakuan kaya ngono. Iya, iya. Aduh aku ae. Aduh aku ae. Mangkane iku Ris. Munggo agama dosa to kon nyekak nomor ngono. Gak oleh bunuh Yo diri. gak oleh golek liyane. Ngono lho, gak kurang arek wedok liyane. Gak cuma no desa kene iki tok to. Ayo juga sih bunuh diri aku wis. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal mbone arek loro. Gak telek-telekan. Lapo gak mbok bresno-bresno ngono lho. Iku kate bondo diri tak tulungi ambek Ari. Iya. Awakmu ya ngono tak tulungi ae ambek Wanto. Lah aku wayahe nulungi kok tinggal nyengkre sih. Lah apa wong urip yo gak ganggu sih. Oh jangkrik iku. Tulungane sing tuwek. Modar. Ya. Nanti golar. Halo Bung. Halo. Kacau. Wong soge, wong soge. Orang kaya. Wong soge yang ngene iki ya. Nek wong sugih rokokan ku aja nduk sebelah tengen. Kenyanya. Kenyonyok. Lapo Det? Idepku lho sampe selep. Mangkane nek wong sugih rokokan aja nduk sebelah ki, Mbah. Kacau. Iki koyo koncone dhewe. Kaya ta? Iya, iki gak taji ta iki. Oh, jelas to. Toh, taji toh. Taji. Diangkrik moto kocoe. Mas. Lho iya. Oh, Mas sepuan. Kacau kon ku. Mas tak ceritani. Ya, Aku biyen gak duwe. Heeh, saiki aku sugih bilang bawah. Oh, alhamdulillah. Montorku rodo papat gane sing rodo situk. Wah, Kosok. Pak Jelo.
Loro. Abarsa. Abarsa. Loro. Pendoso. Asu. Pendoso kakek mengate bongko takut. Rodok papat. Iya. Aku nandur lombok. Iya. Sebau ku lho, sepedes kabeh. Aja sampak legi. Ya mesti ae. Nek legi ku gula. Nek lombok ya pedes. Pringisan. Pringisan. Wong sugih le biyen kaya ngono saiki sugih. Saiki soge. Pringisan. Hon. Karo wis sugih. Iya ya mesti ae. Pringisan. Gak ngelem. Mang mula mang. Kowe naroke wong sugih. Iya. Nek petu wong sugih liwat ku harus hormat. Oh, ngono lho. Pringisan tak nung-nung. Ora. Wong sugih iku kudu hormat. Ya kaya iki lho. Iya. Sopan ngene-ngene. Sopan. Ro nek wong sugih liwat ngono lho. Ngajeni nang awakmu aku. Lah, cocok. Heeh. Wong kudu diajeni. Ya? Iya. Wong nek ngajeni wong berarti ngajeni awake dhewe. Lah, ngono. Iku bener. Mbok. Ala kepingin kan? Lho, kalah Kepingin. Diabut kenyonyok temen brongos kuwe. Kita ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tet. Iki rambut tak sisane sirup marjan iki. Kakekmu karene buanaga. Ngono. Pitik dicet. Kacu. Kobong lho kobong. Rontak temen lho teki. Kena temen iki. Kena. Iya. Syukur. Rek. Lapo kate lapo. Awakmu wong sugih. Iya. Aku iki butuh dhuwit, Ji mbok diutangi. Lah iya. Petuk nduk dalan utang. Iya. Utang kudu nduk omah nduk dalan. Sini. Awakmu tak galeki nang omah gak petuk arene. Iya aku nduk sawah. Ngicipi lombok ban sebau pedis kabeh. Makane mung petuk aku utang. Mumpung aku tambah awakmu. Utang pira? Aku 5 juta lho. 5 juta. 5 juta. Kon pira? Kakak 7 juta gak bayar kontrakan. Kon pira? Wong aku butuh akeh ro. 8 8 apa? 8 juta. Nah. 8 juta. Ya. Taman? Iya. Duwe sertifikat. Duwe. Duwe. Ono. Meneh setara nang bank. Gak ngono iku digadekno ta. Wis. Temen, ono tak gaji. Nek wong sugih gak usah utang, tak kei. Duh. Oke tok. Iya. Temen ah. Alhamdulillah. Iki lho wong sugih blogo yang Yo. ngene iki. Topon. Dumenung telu. Lho, tapi temen lagi Ji. Iya. Gak usah dibalekno ya. Ora usah. Oh, didomong. Balekno apa Iya. atine? Lah. Wis ya. Aja dibuka nek aku wis adoh. Iya, Yo. Ya. Ya. Halo. Selamat jalan. Woi. Selamat jalan tak Taji biyen kaya ngono saiki sakine. iya. Ya ancane taji kan Tet. tau gendeng. token. Gagakane ngono tetep eling mbek kancane. Ya iya awan dhewe Iya. untuk utang gak dikei ning dikei tok. Heeh. Dikei tok. Iki jenenge wong blater kiwar-kiwar gak koyo taji. Heeh. Ayo didum. Iya. Aja kate royo. Iya, heeh. Sing rata lho, Tet. Sing rata lho. Sing rata lho. Rata. Ngedome Kak, temen bahasa awas. Aku ya butuh duit arene. Kau wis ditagih bolak-balik adake. Lho, Ayo. Endi? Kali arek mare. Endi? Apa? Lho, duwe lho. Apa? Duit. 2000 kelewethek lho. Kon dorong-dorong kok wis korupsi ngene, Det. Kok turu-turu kok ngentitan ngono. Masalah apa to Mbak Aris? Ketang ya iki Ris. Wah, gak mungkin. Mosok taji mosok ngekek dhuwit ngene. Wis ngene ae, timbangane awake iki wis tuwa, awakmu ya ganteng-ganteng. Digawe wirang taji. Termasuk awak dhewe iki mang dinyek. Tet. Ya dinyek. Dihina iki. Gampang nek perkara Yo. taji. Kok iso gampang? Sip. Oh, beres. Masuk. Mete warna-warni iki cerdas. Masuk kono. sawangane elek tapi pinter. Tolong, Cak, tolong. Tolong, Cak, tolong. Tolong, Cak. Kok apa kok greges ngono? Aku nek ngene iki kudu ayanku kudu kumat. Ambune wewangumi, seweger, awake empuk.
Awake empuk. Empuk. Iki mang gak mlayu-mlayu teko BC arek mang. Hus. Paling gitu. Iya, kecakupan sini. Paling gitu kok suruh rasane. Teko sapa? Suruh. Kan no suruh. Kau no. Randu-randu. Aja ngomong ngono-ngono ku, gak apik. Tapi Tolong. Ana apa? Tolong. Iya. Gak ngono sapa do gateli. Masalah rek keroken. Tolong. Cek yuk, tolong yuk, dalekno kerdus. Cek gak roto iki kok padane iki lho. Tolong ngono lho, Cok. Dileng. Lah jene ngono tolong. Gak ngono keroken temen iki. Ana apa? Cak, aku diuber-uber bapakku. Diuber-uber bapakmu. Iya. Lah lha apa? Kate dijodohno. Kon kate dijodohno. Gelem mo. Oh, dijodohno iku enak lho. Ndek bojo enak. Enak ta? Enak dijodohno. Enak titik tak akeh. Lho. Ya enak titik ya akeh. Nyak, Tapi mau cak aku. Mo. kok dirabakne kuwi enak goblok. Lah iya enak titik tak akeh. Enake ku akeh wong rabi ku enake wis kejeglong kok goblok. Kejeglong apa, Det? Lho nek sepeda motor kejeblok-glok lah innalillahi astagfirullah. Iya. Tapi nek mari rabi kejeglong, alhamdulillah. Kok gak biyen-biyen kejeglong. Ngono ta? Iya. Tau bersyukur ngono ta. Ya apa sih? Masalah ya aku ati dijodohno ambek maling. Lho, kon dijodohno mek maling. Iya. Arek iki tau merampok ketara. Terus karepmu ku ya apa? Aku ya lek penginapan, Cak. Lho, penginapan. Nang omahe Aris kuwi lho. Oh, mandi aku di omah ta. Gandeng-gandeng kandhe omah. Lah ayo miskin. Ismin ya. Nomeh kundet, nomeh kundet. Nomeh kundet. Gak mau, tidak. Lho, Kenapa? Kayak beda warna-warni. Iya wong arek loro iku ranjine aku ngene kok. Cocok pinter iki. cocok. Medeni. Lho, anggitmu aku iki dalbono ah. Dasmu sing gak ono sik dasmu, sing gak ono. Rumah samu koper aku. Kono jaga sirahi kita makane. Lah iki sirahe kakekmu ae. Wis iki lho urusan iki. Piye cepat. Awakmu melayu-melayu mang tujuanmu lha apa? Mencari penginapan. Termasuk njaluk tolong. Kon aja ndelek penginapan goblok, kok kene wis tutup biyen ono. Nanti, Cak. Wis saiki karek lubuk adoh kono lho. Wasonten. Nek ancen awakmu ndelek penginapan utawa njaluk tolong gak apa-apa. Aja ndelek penginapan wedok-wedok rupane ayu. Tak tulungi. Wah, ya ngono. Tak tulungane ya. Tulung ngono. Melaku rene seret metu ngewetan plek omah gawede cat ijo yaiku mlebu. Apa? Kon tuwek-tuwek kok ngajari elek iku kok ramil. Aku wis kecakep kok nang kok ramil maneh. Lah ya wong tau kecakup lho. Niku mah digawa bapake Babinsa iku. Sebelah itu kan ono ta. Masalah ayu-ayu. Wubluk. Yo karo to kok dilono goblok. Tolong. Kan pinggire. Toh, kok malaikat lemben to. Ya iki telem ngene. Kaya bebek kate ngendok. Pinggire omah ijo iku lurus titik. Lah ana kolame. Iku kan ana cek warna serokat. Warna coklat kuwi lho. Yo iku nang kono engko. Kon yo goblok. Anu ku yo apa sih to? Iku polsek. Hah? Polsek ah. Mari kecakup maneh Mbak Iya. Oh, tambah kutlok pindho adakno. Iki balik melok ngobong Awakmu polsek. temen njaluk tolong. Tak tulungi budal nang omahe Taji. Wong iso woge. Sing nang YouTube iki. Sing nggo YouTube iki lho. Iya. Bener. Lho, Bayan Taji tukang selingkuh. Lah, wong soge rono teko dak njaluk apa dituruti. Temenan. Iku temenan. Soke. Iya, gak soge maneh. Engko kono Wataji ku gak duwe bojo. Ganti bojo. Gak duwe. Iku ngono bojone sing sapa ngono dikomuni pembantune iku. Berarti ana wong wedok iku pembantu. Pembantune. Masih awakmu teko njaluk teh jukukno. Njaluk mangan dikeki. Ramah ya berarti. Gak ramah maneh. Taji ku soge njaluk sembarang dituruti. Tapi kira-kira oleh taga aku nginep
Lho, ya mesti diterima lah. Wong taji. Apa nih? Maksudnya aji ku bergas giat nyambut gawene. Oh, ya ngono ku senenganku. Nek giat iki seneng. Kon remuk tegak. Heh. Kok tambah gendeng. Iki tambah gendeng tambah suwe iki. Wes jarono. Ya wis, Cak, tak rono ya teh. Iya. Kon duwe duit agak. Nek kan duwe duit. Kon duwe. Duitku mau kudane ndi? Oh, adikmu sempat guna. Kismin kabeh ya wis, Cak. Miskin. Miskin. Oh, miskin. Miskin lagi sembil. Wes jarono. Main apa Terima kasih ya. Yo. Makasih ya. Bapak PT warna-warni. Bye. Tolong. Hehehe, arek iku ngenyak aku miskin. Karena aku iki adalah CEO. CEO yang menyamar aku iki. Bulani. Lho keliru. Ayu. Kon tanggung jawab lho, ten ono apa-apa, Tet. Masalah iku diurus engko ae. Wong ancen arek kaya ngono. Awakmu dhewe Jujur metaji ku ya apa? elek. Kalau Mantap udah. Remah kakek kana. oh, Meduri kaki demburo. Madura. Heh? Temura badakmu ngono. Kok tuwek-tuwek guyon. Sing gorong kenalno. Heeh. Engko areng Madura anyaran. Loh, ono anyarane barang. Ya bengi iki mang lho wakile Madura. Kok rupane kaya Madura dodol lampu. Ya apa rasane, Kak? Indomelek sedap. Reng Madura. Oh, orang Madura. Kak Madura. Engko areng Madura. Oh, reng Madura. Ae ke pelak kok jak Madura. Oh, iya. Kakek areng Jawa. Ya. Pelaku jak Madura. Pelak. Darem malik. Pelak mon beda. Ya. Beda gelen dah. Apa mon lo bisa ngucap Madura, cok ngucap Madura. Ngomong tapel aku cak Madura todus mbek orang. Arya saya pelakmu tak Engkok Madura. Abi dak ketemu, Kak. Gede maka telok menggok. Apa? Telok menggok iki 3 minggu. Ana petang minggu atret. Lo bisa ngucap Madura? Welek ganteng. Pupluk. Arya saya kayak sapi dan. Wih api sapi tengku api. Cocok api. Iya. Mon kakek pelakmu tak Madura deh. No, di kode apa sini jambara. Di sini kok ada ali yo ayo. Di sini dulu ayo. Ngomong apa kan? Lah sini Arab mata apa solonya? Tuar. Lah iya. Apa artine? Aku mrene iki kon kate lapo? Ngono artine. Iya. Karena nyamana siapa? No, nama. Nyamana kakek siapa? Tuh. Namanya Kak, namanya. Kok nyamana ya? Mana? Mon ngucap Madura nyamana. Kakek nyamana siapa? Jenang. Sing rewang gak gawe jenang. Jenang badakmu. Iki kulo setengah bumi. Mon ngucap jebe jotosan. Ku tak antem. Ngejak jotosan ae. Arya nyamana. Nah, jenangnya. Ya yo dase neng jeneng tawan to. Dan biyen urip nang Ndra Madura. Lah aku nang Jombang wiyo sentasan iki. Kowe iki ngomong apa? Lho Ndra Madura karo Paya Periko Cak. Arya mondok bisa ngucap Madura, cok ngucap Madura. Jaden badan ngucap Madura. Telegu. Saya enggak ada. Cok tematem bingkok yo.
Arya lo bisa ngucap Madura, jangan badan kakek ya. Ben bisa ngocak Madura. Mbon engko pelak engko orang Pelak. Nek Kak aku malah takon aku kan gak iso ngomong Madura. Ah, Nek ngarani sedina iku apa, Kak? so are. Oh, seare. Nek rong dina, 2 are. seminggu, Seminggu. lah nek sawulan, Sebulan. Aduh. Lemah kakek. Nek tanya. Ra Madura. Cocot kakan cocot. Cocot kakek cocot. Madura gak ngerti kakek cocok. Ra Madura kon rene polapo katene. Nyamana wantu. Weh, Wantu. wento. Kakek. engko Aris. Aris. Apa? Aris. Oh, baris. Aris. kok baris? Arya kana. Ah, seganteng Debi ini. Iya. Arya namanya Kentut. Duk remak kakek. Nyamana? Kentut. Kentut lu nyamana engkau. Gua tak bacok cangkemmu lu kan. Nama saya Kuntet. Oh, kuntet. Kuntet. Iya. Nyamana mentret ya. Mencret kakimu Madura ngerti mencret. Ya, engkau tanya bingkok ya. Iki. Bede kanak bini lewat kene ya. Engkau tak baca cangkemmu lo kan. Kan ngono. Beda anak bini liwat kene itu. Iya, arek wedok liwat kene ono. Anake sampean, Anakku. arek sing kecil, Arek ayu teking. ayu Kak, ayu. Asu, iya ayu. Arek rambut sampeyan Nyamanan Nana. jenenge Nana. Nana. Sampai deleki. Anakku. Tak kandhani yo. Ojo muring-muring. Anake sampean iku digawa Taji mule. Loh, Taji siapa? Lele Taji bayan selingkuh. Taji bakolake. Bakul laki iku kakekne we. Taji sing yo YouTube lho, Kak. Ada apa anakku tuh mau mulik? Lho ya didrong-drong. Loh, didrong-drong. Iya. Cik kurang ajar ya Taji. Kok bareng dingkok. Anakku Egi. diperkosa. Bajingan Taji aku dhewe gak tahu merkosa. Leh. Aja nemu Madura koceluk kok anake dhewe. Ke rumah Taji. Heeh. Rumahnya di mana? Omahe nek endi? Omahe nang ndi ngono kae? Omahe iki sampean mengko rono. Ah, Nggo wates praja biyen lak ono Didekek iku omahe Taji kono. Taji? Tajine anak sampean gak anak sampean susul ledeh arek. Cik kurang ajar ya Taji. Heeh. Depani dodone awake dhewe wong Madura anyaran. Cik kurang ajar Taji. Dodo minggu pati jono. Taji, jodon bedon kakeji. Bengal bingkok reng Madura. Oh, kecekel tak pateni, bakul pecel tak utangi. Apa? Iku mang gak toko Madura kuno ah. Lapo? 24 jam. Bare koyo klothok kok gedhe-gedhe. Timbangan apa dhewe nggo kene gak ono pegawean. Ayo didelok. Ayo, Ayo. ayo.
rene. Ngene wong soge. Wong soge kok kursine plastik. Wong lanang gak tau. Eling omah konji. Eling. Eling omah. Geleng to. Tak kira Sekel medingkrang. Lho, kok soge medingkrang ya pantes. Soge apa? Kacau. Soge apa? Wong soge iku ya. Wong soge lho ya. Sak roku iku kursine iku ya. Nduk ruang tamu iku serba elit. Lah wong iki soge lho, kursi plastik ke soge. Lah kira diantem wak polo kapok kon iku lek nyewa iki. Endi nyewa? Lho, lah jare soge. Lah iki kok nyewa? Lho, soge nyamar. Oh, si EO. Si wow. Kacau kon iki. Si degilmu iku lho, Ji. Lapa wong soge keter. Lho, Setruk lho jarene. sapa? Kon. Setruk lho awakmu ta? Lho sampean tok sing soge. Iya, soge-soge wedokan. Sapa soge wedoan? Kon. Mate gak kok akoni iku lho. Aku pengen tak galang korsiak bongko kon. Olo bulani. Apa kare kagelani? Balang-balang awakmu rugi. Apa sing tak rugani, Ji? Aku dadi bojomu ya. Dadi bojomu sampai saiki. Berarti apa? Rugi tok. Kok rugi lho. Lah ben 3 dina pisan tak kai keri-kerian iku. Gak ngakoni ya. Kacau. Loh, iku lho. Apa? Rugi gak ada pensiunan. Lho duwe. Lah aku nandur lombok rong bau pedes kabeh kok. Lapo mole? Tak takoni. Wong mule wong omahe gale mule iki piye sih rek? Modelmu rokokan rek nyenceng. Wis tuwek, Cak, wis tuwek. Sapa tuwek? Kon. Tuwek panen codot. Dijak ngomong wong wedok metiti-metiti anggenmu aku gendakmu ngono ta? Lho, aja ngono sayang. Jangan begitu sayang. Aku sungguh ngono no ya. Temen cara ngerti lek awakmu iku duwe karena palsu no percuma. Aku dadi bojomu. Aku mon apa lamaramu? Le. Aku sepeda kok gawe lho. Halah apane? Isu eling kon yo. Eling. Isu peteng prepet. Kring. Dua sepeda. Baru tak inceng. Oh alah iya. Baru ganti lu. Magrib. Kring. Tak inceng. Oh iya, pemikir. Model koyo iya yo. Marono barisak liwat maneh. Kring. Tak toni kok penasaran. Tak kira nggawa sepeda api. Nyargres tibakno belet tok. Apa kok ge pamer-pameran? Kon kole nyepelekno. Ora nyepelekno, wong ajene kon iku lho liwat ngarepe omah mek nggawa bele. Kring. Di waktu iku aku gurung nyambut gawe. Terus? Soale nggawa bel tok. Awakmu tak apeli ben sore. Potonganmu apel-apel. Lho, lah arek wedok gak diapeli sore ya ilang dalane yo. Wis ngene lho, Cak ya. Ngene ae. Timbangane rumah tangga iki gak ana pungkase, istrine mek geger. Ayo pegatan. Lho, Ya piye? lho. Ayo medingkrang kok. Mek gak kisisan kon. Gak. Dadak ngajak pegat-pegatan. Lagi apa aku duwe bojo nek trimo mulih-mulih mek mangkring, mulih-mulih mangkring, gak ngingoni aku. Ketak-ketak kon ben sore tak pangkringi. Gaya apa? Saiki ngene. Duwe kok gak seneng-seneng lek loro kon ndok omah. Lah lho gak di omah kon nglencer. Lah
kaget aku kok gak tambah foto. Kace, diem beki. Lapo? Lah sayang Ora sing demak-demak. Ora musim. Ngene lho sayang. Heh, Lah nek lho. Kok kaya yuyu ngendok agakno. Lho. gak usah kok kokon lo gue dhewe. Kok wetus ya. Titenono ya. Nek mulih nggawa kaya pringgas-pringis kaya luwak. Ya mesti sik kabeh wong wedok kok ya ngono. Bare gak nggawa kaya sewengi turu mengkurep. Terus apa? Ati tenono kon lempe melumah tak lem bongko kon. Oh, itu berarti winganane kelakuanmu yo. Kelakuanmu yo. Aku turu mengkurep kok lem ge bareng soboh, aku katene ngoyo. Kelaran. Kapok Kamu ji yo. Ancuk iki. Wong dijondo. Kelakuanmu. Aku isu sampe medhek nang aduh. Gak sampe Aduh, ayo geram gesemat aduh. Aduh kapok. Wayahe nguyuh mewek-mewek. Wong kok wes gak kakek ngomong. Aku kate bayar arisan di duwe. takok duwe ya mbok. Lah mendina tak duwe 50.000 mendina iki nek jomblo dina pira? Lho. Ngomong apa, Ji? Ngomong apa? Tak cateke. Ngomong apa cangkemmu ngomong apa? Belanjane 50.000. Ditabuhi ambrip. Puene ambrip. Mana? Nek ambrip. Lah. Mana? Lah ambrip. Asu ambrip sak ngomong. Dinggati aku sampe nete aku. Lungguh sayang. Napa maneh? Logo. Ngene lho, wong rumah tanggae gak usah geger. Nek geger mendina kok rezeki angel. Terus sing rukun. aku iki mbok kon rukun mbek kon. Kon rukun mbek kon. Bojone ngon-ngono iki lho piye iki? Kok kon rukun tuh kon ndi? Wong kelakuanmu koyo asu. Nah, aku kaya asu tapi kan koyo kere. Lho ya kan gak ono padune. Lah iya kere karo asu sami mawon. Wes potonganmu gak ganteng. Kemalan wedokan. Cakep. Terus no? Alah lho. Pun, iki jadi sawer. Tak sawer blip ya. Nek, rapet. Aku tak kreletok. Aku teh bayar arisan. Kena bayar toh. Gak usah kakek cangkem. Ojo kadek metu. Lah sampe kon metu, ojo takok dosa kon. Kose. Apa hari? Mbak Marijan ruso-ruso. Iki. Menengeri apa? Nengeri mundur-mundur. Ayo, naik kok tengeri mubeng. Terus kon jange liwat endi? Aku ya iso sih. Aku gawe deng ini aku kudu iso. Wah, kali tekan ndi? Ngremehno. Ngremehno wong wedok. Ya jelas. Ngremehno wong wedok. Ya jelas ta. Kon katik metu awas kon. Pokoknya lek sampe enek tripake cilik berarti wedokamu. Ngerti? Nek critake gede. Iku berarti kancamu. Lah nek critake unggul. Gajah. Ayo kata metu ndi kan. Ayo Dok. Aku lo gak gopo. Ya ampun sih. Menengo. Nyusak nyaplok. Menengo. Yo yo. Menengo. Apa? Bede. Brip. Takep. Goro.
Kowe nak judal. Ana ngondok kene lho ya. Ya. Ayo. Bisa ta aku? Kantil. Wong wedok kaya ganas mati. Ati tenono kan ya. Adik cema-cema wae menawa. Lah nih. Oh, ayo kono, ayo. Ayo, moro ayo. Walah. Wong wedok gampang bujuk-bujukane. Nek emosi lah dikai dua abang-abang wis klatep meneng. Ayo. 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 Nasuru, ayo nasuru. Masalah. Iki kurusut aku basi. Waduh, kacau ini. Hei, kan kok jadi cacak? Kurusut. Wah, rusuh bapak lho. Masalah. Menisa. Uang kok. Kan iku mang gak nyapu ta kok rusuk kabeh. Gak nyapu. Iki ngono tengeran. Nek sikil cilik metik, iku sikil arek bayi. Terus nek sikilku. Nek sikilmu ki ala ndondok. Nek biyen gawe celana bedah ku isin. Saiki gak celana dibedah dengkule wong apik. Meneh tak tukokno. Ben gak eling ta. Meneh tak tukokno. Iki ku pasungilane pean peksa-peksa sampe bedak kabeh soalku. Asik. Sayang Taji. Ya. Sayang Taji, kita sudah lama tidak bertemu. Oh iya betul. Kamu dengan saya tidak bertemu tuh suwe. Apa tuh suwe? Suwene berapa dino? Suwenya itu sudah satu malam ini. Satu bengi ini. Iya, satu begini. Terus kamu gimana lu? Alah lu, apa lu? Ngene lho sayang. Ya, piye sayang. Piye sayang. Aku kate nginep kene sayang. Apa nginep kene? Iya. Alamu. Ndra. 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam. Berarti nek digawe satusan wengi kira 14. 1.400.000. Satu sen ya 700.000 sayang. Sayang, tapi aku gak apa-apa ya nginep kene sayang. Gak apa-apa. Lah nek ayat cilik timbang iku. Gak apa-apa ya sayang, kamu kan katanya cinta sama aku. Iya, saya cinta padamu. Ada apakah kamu bokol-bokol? Sayang. Sayang. Terus no. Iku pembantumu kok. Oh ya, ini pembantu. Aku membantu. Bener takon gak wijing. Nah, aku membantu. Katanya iku istrimu sudah meninggal. Kesambar bledek. Sayang. Klatep ngono. Aku ki haus terus. Sayang. Ini jangan digatekkan. Iya, pembantu kurang ajar ya. Ya ini pembantu ajar kurang. Sayang, Ya, aku haus. kamu haus. Mau minum. Minum. Saya susunya gurene.
iki tak sedote apa mangapo. Pembantu. Oh iya, iya nyonya. Nah, ngono. Sip. Sip. Tapi aja gepuan. Kacu. Enggak, aku enggak kepo. Tolong ambilkan saya minum. Oh minum, nggih Ndara. Pinter. Menenge tak dobel. Pembantu pean iku wapi yo. Oh iya, nurut. Gak nurut, Bah. Takon minggat teko Terus makene. kene kita Ayo sayang-sayangan. Sayang, kamu tak sayang. Tiap malam aku tidak makan dan awan orang tol makan yang berikan. Lo Ngapunten Ndara. Ngapunten. Tenang kok. kurang ajar. Kamu sebagai buruh berani goyang aku diatok ini. Hah? Aku baru. Hah? Mama. Berapa? Hah? Anak yang kalah. Lo nanti kau aku pecah yo. Hah? Mama. Kau jaluk mati saya ini gak apa-apa, Di. Hah? Kau gurung tahu nyeneng aku. Kok segoro tau nyeneng namamu, he? Hah? Kapan kau tahu Kon nyeneng tak aku? tukono sepeda motor. Jenenge Ki Suzuki Dawati Yamaha. Iki sapa iki? He? Sapa? Lah aku ya iku pacare. Yo, tak ada nih. Punya pacar mana gak pecah? Aku kate kok bandeng-bandeng no. Utangmu sapirang-pirang aku sing nyauri. Trimo kok gendek ini. Lah ya jelas mele aku tau wong ayu aku ya sayang ya. Ya sayang wapolo. Wapolo. Pecah. Utaku kopior. Wong aku seksi ku koyo genuk ya. Ayo ngomong. Iki aku yang no. Sing ngomong ki aku kok gepuk. Loh, lah ya sing ngomong awakmu. Loh. Loh, lah iku mang ngambil kamu. Hah? Kayak apa sayang? Iki wae. Ngomong kok. Sopo iku? Wong. Kok bandeng-bandeng no? Siapa yang Bandeng-bandeng no? siapa membanding-bandingkan? Kon. Lora. Jarene pean lho. Ngene seretan gonmu, ngene bojoku oblong-oblong ngono. Lu. Apa kok oblong-oblong? Kacau. Iya kan sayang, kan wingi sing pas nang sihot kan ngomong ngono nang aku. Kamu coba banter-banter. Keprocut. Sembrono kon. Iki kudu sakut tip iki lho. Tapi lah ayu aku. Koyo awakmu arek Mbak. Kok tenang. Saya punya keputusan. Sebagai lelaki, Apa? Kon emang gak gua? punya keputusan. Milih aku ya. Sik, tak piyae. Lelaki tak piyak ya. Tak piyak. Waduh. Seperti obat cacing. Lembo. Ini. Apa? Ini lho rungokno. Apa? Kon lungguh. Aku ya lho. Kok kaya gowo. Wong ku aja kok cemburu. Lah kan cemburu apa? Arek kok pangku, aku kok kon monggo dhewe. Lho arek iki takon lungguh. Lah napa kon kok
lungguh kursi. Sik, nek kok ngono go. Lek karo kursine ku tak lungguhi arek lungguh pupuku. Aku ya piar. Nyetrum ya sayang ya. Ah, nyentrum arut. Nanti kalau wong. Lungguh sayang. Lah aku lho ngondi? Eh? Ya lho kok kene. Aduh mau gepuk maneh iki. Dipaleni maneh. Rek, dia badhe kecamplokan ndak gebuk-gebukan. Aku teko ngono go dhewe. Gak dipangku. Lah karepe ku piye karepmu piye? Ya aku pangkun. Oh, ngono. Aku pangkun. Ha. Aku. Kene. Lah, kene. Lah, alah aku kabotan. Kan adil ya. Ini tak ceritani. Aduh. Iki sapa iki? Betul sekali anakku digawa taji. Alah, mari bocah peduruk gak. Tuwek, Peduruk telek ngono. tuwek pringsilan. Risilamu dhewe ngono. Ariana anakku. Nek cara medura tok nek basa Jawa tok ngono lho. Mbok gawa anakku wis mbok garap ping pira? Alah, pengen 6. Tuh, bajiman. Tuwek-tuwek gak ngerti tuweke. Kon iki wis tuwek wis mambu lemah. Oh, kagok. Lapo awakmu kok nggawa anakku? Jaluk tak Alah, medura tondo iki. Paling medura putat. Ji. Apa? Medura anyaran Ji. Oh, medura anyar. Dok dan badan tak sunat kon Ji. Aku wis sunat. Aku blingire. Gak usah kadek kok takoni. Patrai ku anakmu ku sing gawa bojoku. Patenono gak apa-apa. Mati kon Ji. Kocek. Prasamu kebo aku. Ji. Dok remah ceritanya Ji. Ya, medun lemah. Loh, kok medun lemah? Medun lemah. Dok remah iku Oh, dok remah. mon ngomong jogo piye ya apa? Kene kok dadi ana medura. Embo. Aduh. Terus Pak. Aku wis diadel-adel, Pak. Kon diapakno, Nak? Diadel-adel, Pak. Aduh. Patenono, Kak. Patenono bojoku gak apa-apa. Bojoku mati saiki aku meneh ku langsung oleh beras, oleh duit, oleh mie. kok iso belas aku. Nek ngono tak patenani. Alah, ngene lho. Aduh, Ji. Ngene lho. Remah Ji. Ngene lho. Hei, Ngene lho. kok ngene. Medura ora dikonci. Ngene ra medura. Mbok apakno anakku? Anakmu iki katene lho iki katene. Heeh. Katene tak edel-edel. Papa, diadel-adel wisan dilangsung aku kok Kon pecah ayu Nak. Gak kurang sing Lah, tak kerowoki. Delan tasu aku bedak kabeh. Gak tak kerowoki. Lah opo kon kok seneng karo garangan iki? Garangan tapi bapakmu dadi luwak. Ceritane yo apa, Nak? Aku kemang dipaksa diadel-adel. Dipaksa tak pedot barangmu Ci. Alah pedhot-pedhot tenan aku kok. Saya tak jojo. Wapi rek. Wapi. Iki mang ono jaranan aku mang. Ono jaranan. Ndek mana ceritane Nak? Ndek mana? Hei, tak kene. Ya, Dok, aku takok karo awakmu. Sampai awakmu getuk omahku sapa sing ngomong? Sing ngomong iki sapa? Iki. Oh, kirek kok. Apa sebabe kok dadi ketene iki? Salahmu dhewe. Kancane utang gak dikei tambah mengke dhuwit 2000. Plecehan
penghinaan iku, Ji. Walah masalah alamu tak kei 2000. Iya penghinaan. Oh, iku penghinaan. Wis sepurane to ya. Anakmu gak tak apa-apa to, Pak. Aduh awake peno Iki berarti ki dadi kompor. Aduh. Ora aduh. Selamat aji gurung tak baci. Oh, tak baci arep gede kok baci Gurung tak bacok. saking ngene. Iya. Ora Madura. Iku. Aku ki dadi Madura. Aku tak bacok blangkonmu. Iki ngono apa iku gak kena dicontoh. Iya. toh? Iki ngono guyonan tok. Tapi lah anakku lah gak mbok apa. Ora tak apa-apa, asline anakmu ki golek penginepan. Jere kate kok kawekno iki emoh. Jange tak kawinno ora gelem. Ora gelem jere oleh maling. Melayu. Oh, lah pane kok blayune ndelik. Ya wis sepurane Ji. Yo, krungu ah. Yo. Sepurane Ji. Saiki. Wis ayo nanggone Desa Putat Ji. Iya. Delok Lutur Budi Wijaya. Heeh. Bengi iki lakone apik, lakone labuh tresno. Ayo njaluk pangestu mbek dulur-dulur Ya. dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.